Salukane para pinter, para waskita, para wicaksana, para sarjana sujaning budi, kuwi pancen kapara bener lan nyata. Tritunggal ya telu-teluning atunggal kang aran Wirya Harta Triwinasis kuwi srana dadi pedoman utawa paugeran supaya uripe tansah bisa kinajenan marang sepadaning urip. Wirya kuwi tegese derajat pangkat utawa palungguhan. Harta kuwi bondo donya sugih mas picis. Winasis kuwi pinter limpat dasar duweni titel sunda-sunda sapan dobel-dobel berlapis-lapis. Manungsa urip ana alam donya iki ora kadunungan derajat pangkat, ora sugih saya-saya, ora pinter, uripe bebasan luwih aji godhong jati aking. Kanthi mengkono telu-telune kalamun bisa kudu kacakup. Nanging kalamun ora bisa, salah siji ya kudu katut. Yen ora sugih ya kudu pinter, yen ora pinter ya kudu duweni palungguhan. Mula Wirya Harta Winasis mau kanggo ajanging pasulayan, kanggo ajange rebutan. Nanging sejatine dudu kuwi. Syarat sarana murih kajen kene ringan marang sepadaning urip kuwi dudu iku. Nadyan pangkat derajat nganti petak, sugih bondo donya kena kanggo nambak segara, pinter njala rangit bisa ngikel ngitung cacahe lintang. Nanging yen kelakuane mau ora becik, ora apik, ora duweni budi luhur welas asih mring para dasih sepadaning urip, aja duweni penggayuh pengarep-arep yen bakal diajeni marang sepadaning urip. Dadi kunci urip bisa kajen mau tuwuh saka budi kang luhur welas asih mring sama samaning urip. Ya kuwi mapane tembung Bismillahirrahmanirrahim. Aja mung pinter ngucap ning ora bisa nglakoni.